Alah, paling mambu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep toh. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil sing mambu terasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakno ya ngaceng sendika dawuh. Lah tarah normal lho. Macem-macem karo lobang sing mambu terasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalur ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambu terasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambu terasi. Lah wong gelut lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ratu apa? Mikirno sing mambu terasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikire mambu terasi? Gayamu paling mambu terasi. Apa Pak? Iki kowe gawe status kok ora usah ngurusi cocote tangga iki maksudmu piye? Lah aku gak seneng karo tanggane dhewe sing siji kuwi rek Pak. Lah ngopo ora seneng? Lah wong senengane maido, senengane ngrasani. Lah nek ora seneng karo tangga sing siji kuwi ya aja mbok gawe status. Lah nek tangga kiwa tengene dhewe melok rumangsa piye terus? Ah, iwak teri, iwak paus. Opo kuwi? Ora urus. Mbak, aku krungu jare sampean nek pinter bahasa Inggris to. Jajal nek iso bahasa Inggrisnya 2 mobil 99 yo apa? Nek iso tak akoni suhu. Su dengkul matos wis su. Ket dhisik nek dengkule atos nek empuk yo benjut. 2 mobil 99 ya. Yo, Nek tak tokne jurusku. dadak nganggo jurus barang to. Ora mabuk. Gek iki nyapa? 2 itu. Yo, lah nek mobil Mobil wika. 99. 99 kuwi mainen. Lah terus nek digabung nih. Tukar nenen. Joli-jolan pedel. Ini parahnya. Aku ki sak bener iki suwayang banget karo awakmu iki. Tapi ki awakmu ngguwetingi nek saben isu iki. Getingi piye? Isu-isu bayo kata-kata sing indah. Pagi sayang, sudah makan belum? Pagi sayang, udah makan belum? Ngono. Ngono kan indah to. Ora. Kowe kene sendiri. Ditawar diangkat. Ibu ora tahu. Lah awakmu ki megene lho. Ditelepon bulet ae. Asline mau awakmu arep tak jak shopping. Jembut. Penggemar Korea. Mbak, bojoku najak nganu kok durasine sedelo iki piye yo? Maksudmu piye? Maksudku takon kok bojoku ngajak nganu kok durasine sedelo ra iso suwe. Kok takon ning aku koyo ngono? Lah wong takon mosok ora oleh. Lah wong aku lho ndek bojo. Yo masih urung di bojo nek wis ngerti rasane ora apa-apa. Ora ngerti rasane. Mosok urung ngerti rasane. Bentuke areng yo ora ngerti. Bentuke piye ora ngerti? Takon ki wis ndek bojo. Oh alah yo wis nek ngono. Wah, aku ora ndek bojo. Wah, mbok takoni kono njok dipites kok piye? Mbak, wong sing wetenge jembling ngene kaya titite cilik ya. Lah jane iki kowe iki nyuruh weweke sapa? Nggone sound figure. Kowe iki nginceng weweke sapa? Nggone sound figure, tibake sing gedhi wetenge tok. Candi arek iki. Cah sing gaene kemlinti kuwi lho. Wong lanang kok seneng ngincengi titit iki. Ora nginceng aku, cara sing jenenge sound figure lho wonge pamer. Kantek manuke lho dipamere kancane. Ndoke tembem, Mas. Lah gek nggo apa nek gedhi ndoke tok iki? Ndoke sing tembem, dudu titite sing tembem, tapi ndoke sing tembem. Makane wong lemu titite cilik. Lah nek trimo gedhi ndoke tok mbok ndang digoreng ae nggo lawuh. Nguyuhmu piye tok ketara wisan. Kok iso? Nah, aja nganti nguyuh madhep ngetan. Tenan kita omongi awakmu. Wong aja nganti nguyuh madhep ngetan. Ora oleh. Sebabe. Lah ning kono kuwi jumudule srengenge.
Matahari iki muncule teko etan. Jumudule Bagaskara saka wetan pernae. Awakmu lak nguyuh madhep ngetan. Awake Ora elok. Ora elok, srengenge mendelep, ora enek padang blas Mas dina wae. Peteng ya sedina. dedet. Berarti nguyuh madhep ngulon. Apa neh ngulon kiblate awake dhewe iki madhepe ning kulon padha karo nguyuhi kiblatmu dhewe. Aja lah. Ora entuk. Ora oleh aja. Ngetan ra entuk ngulon gak entuk. Berarti nguyuh madhep ngidul. Ya ampun. Di situ ada Nyi Roro Kidul. Aja nguyuh madhep ngidul. Didoni bosok cangkem. Ya Allah, bojone sapa to iki ayune? Sudah siap diajak jalan-jalan. Wes rek. Sido apa ora? Setoya, bentar lagi mama dandan dulu. Dandan ket mau mbulet era wis arep macak apa to jane? Mesti kayak gitu loh senengane keburu-buru. Kulino lho iki anggere dandan mulet sing ngenteni lho ngantek keju. Anjian belum ya. Ngapa? Mama tambah gendut ya. Ora. Kelihatan toh. Kok jembleng banget ngono lo? Kuru. Kuru dari mana? Wong BB kena 85 kono bilang kuru. Kurukan daging. Mesti bicara kepasuan. Cukup cincin yang kau berikan padaku kemarin yang imitasi yang omonganmu jangan. Rasa dungke-ungke. Ngapa do kagum karo bodiku kok? Ayah, Kok do kemereneng iki? sing kenong sing kagum sing kenong lho. Nek ngono ae ono. Nek kaya ngono ae ngomah Ono kok ngono kae. Lho Bu, ayo ngopo ngesep nyanyi Palembang. Ampun galak-galak to. Seneni apik. Seneni kabeh iki. Seneni kabeh. Loh, tapi lah aku nuwun sewu, lah kula mboten bakul jamu. Apa lek? Lah kula teng griya niku dodolan cah sekolah. Lho, seneni pake tas sekolah mbok dol. Seneni pake tas sekolah mbok dol. Goblokmu cekel polisi kowe. Duh diwalik. Tas sekolah mbok dol. Duh diwalik iki kok ketoke aku. Anu ki lho Mas. Cah sekolah ki tak dol. Lho seneni kowe. Ngene lho. Piye? Cah sekolah mudhuk. Ya. Terus tak dodoli sitok. Lho senep goblok ngene mbok dodoli. Beh, seneng ram to. Anu lho, bakul soto pikulan ya lho. Soto Lamongan, soto pikulan. Bakul satu apa? Pikulan. Lah ning cangkem ora remuk. Pikulan kok disoto wong daging akeh lho. Anu mendal gitu ya bos aku. Daging akeh nyapa pikulan mbok soto. Bakul soto sing dipikul. Oh, bakule lempok. Setruk. Napa? Wong iki dipancing dienggo mbuktekke budheke ora percaya. Panjenengan ya ora jelas lho. Ayo diteruske tembange. Tresno tulus. Tulus ki bojone. Oh, jenenge sing lanang Tulus. Lagi. Nek nang omah tatine jeluk-jelukane bulus. Oh. Bulus semono ki bathoke sepiro. Aku ora ngerti, aku nek perkara bathok aku ora ngerti. Ini mesti bathoke yo mengkurep. Ayo. Biar tak bahas ora. Bahas silakan. Ayo tak tandingi. Emangnya tau roh bathokku? Aku ki semelange nek ming tok kandhani ora apa-apa, nek nganti tok diduwi. Ha iya. Lah ngapa nek didudui? Iki lho pas sing teng rupiah malah aku waduh. Wah, bingung. Wegah apa? Ya gelem mambu doyan. Sing jeneng tempe bosok kae mambu ning nek ora jangan ra nggo tempe bosok ra enak. Lah nggih enak ta mambu? Gonamu iki urung bosok. Semangit. Lah iya. Sing penting doyan rasa omong wae. Iki kok sinden iki nek karo kowe kok iki mbok iki cacah siji iki mbok nek karo aku jan le nganu nyilakake ngrekoso nak. Iya, ngono. Aja kok iki engko mesti ngudal-udal perkara nek aku latihan tak sugih gule kobis kuwi cerewete tekan ndi. Nanti wong sing streaminge ngerti lho. Nek aku streaming ngevlog kan mesti gimana Pak Sino gule kobis dengkulmu mlocot aku. Ya mung saka cangkeme cah siji iki. Nyata kak ngopo? Kan ora kuwi. Lah kok ujug-ujug kok langsung berubah pikiran iki lho. Aku sing biayai wes. Dari mulai kowe munggah nyanggun pelaminan sampai kowe mlebu nyang liang lahat. Lho, kok jaran bahas teko kono to. Tak ikhlasne kowe dijiko sing kuasa kowe ya tak ikhlasno. Cangkemmu lho nek ngomong kok anggem jeplak.
Muni ikhlas kok ngomongnya karo nesu-nesu. Ora nesunya apa aku ki ngomongi. Wong ora nesu kok ngomongnya iso glagah. Yo gak, aku ki gak ngetak. Ini tuh cuma tekanan-tekanan suara saja toh. Ya wis ra sida ra binah nih. Lah wong suaramu eta kon ndi yo. Namanya sinten Mas? Ari Nama panjangnya? Ari Iwan. Oke. Dari mana Mas? Dari harapan yang tidak pernah diberi kepastian. Terus keluhannya napa mawon iki Mas? Loro pikir, Loro pikir, hati teratapan, jantung deg-deg ser. Pinten-pinten gejala apa niki? Niki ngeten nggih Mas. Panjenengan niki kemungkinan gejala-gejalane niki Anda mengalami sindrom mencintai bojone wong. Niki pripun panjenengan tidak direstui apa pripun? Tidak direstui. Cinta tidak direstui, dedek bayi menjadi solusi. Nek mboten berhasil. Tapi lek gak berhasil sampean langsung pergi ke dukun cinta Mas. Bi, solusine Bi. Pacarku wis tak titipi benih dinggo masa depan nek. Dadak njaluk putus to. Ki ra manah kuwi berarti pacarmu kuwi. Lah iya, padahal kuwi lho benih apik lho. Piye jal ngono kuwi? Sok nek rasa dititipi. Apa anu apa? Piye? Berarti enek wong liya sing nitip dheke, nggonmu dibuak ngono lho. Oh, tara yo dulu. Kok jaran nek ngono. Padahal kuwi lho benih apik. Mas, Apa? jadi konsep awake dhewe iki piye? Lah konsepnya yo apik yo. Lah piye? Awakmu peduli karo aku iya, perhatian iya. Ya wis genah ngono kok. Nah napa dipertanyakan? Tapi awake dhewe kan status hubungan sing pasti. Lah status kaya apa sing mbok pingini? Wong wedok iki butuh kepastian, Mas. Lah wong wis genah pacaran kok. Ijek geger iki napa kowe iki? Lah kok iki ana kepastiane apa ora? Bolah, kepastian terus. Wong lanang yo mikir sithik to, masak penake dhewe. Yo mikir ora mikir ya piye? Kaya wong edan turun dalan ngono ora mikir. Siap kan iki. Wong ana sunan senenane. Dong ora. Ndang iki wis tekan Tegal. Lah kowe napa kelayapan tekan Tegal? Jare mbok kenal ke bapak ibuku wani apa ora? Ora wani ngawur kowe. Kok mung itai itu wae. Wong ora ana janjian moro-moro teko. Karepmu nak meneng kono terus. Tandeni kita kan sesuk. Yo entenono kono ngasih sok bodo. Masih ora mbok parani delokano. Napa? Nek mbok kapake. Wis. Mau nak mbok bres geleme disayang. Mangsa aku tuh diwolana ngomong lambenan tok lho. Bukane wong wedok sing lambe tok. Oh, tak notasisan lambemu mbok. Wani. Cawet itu apa padahal? Cawet itu tutup kepala, itu namanya cawet. Cawet. Ya, tutup kepala itu cawet. Nah, anu padalang. Ya. Cawet jenengan bagus loh. Bagus. Bendol, burini bendol, ya cawet bendol. Kalau bintang tamu landa lengup. Apa Mbak? Lengup. Lengup itu apa? Lenggop itu berarti cantik, itu lenggop. Saya lengup. Iya. Ya. betul. Oh, makasih alhamdulillah. Ampun, lengopnya saya. Pas, Mbak Ciplet juga sangat lengop loh. Iya. Apa? Jenengan lengop sekali. Siapa jenengan lengop? Loh katanya cantik. Mas, Nyapa, Dik? wis pekatan karo bojomu. Urung. Pekatan nandang. Wis jane, tapi iki sik proses. Enak apa ta? Terus rapi aku. Oke lah kalau begitu. Anteni ya. Ngene iki lho nek sunate beneran nih. Pakai proses aja wis langsung enek sing nampani. Anjay.
ana bojoku. Anjay.